Ana pae sih? Makane ayo disimak. Sing kapisan enten biar. Biar iku wanci jam 6 esuk. Biar iku tegese melek. Waktu nalika langit wis wiwit padhang. Sing keloro enten gumantil. Wanci jam 9 esuk. Gambarake wong kang sibuk nyambut gawe. Gumantil saka tembung gatel. Wanci nalika kulit wis ngerasa gatel amarga kena srengenge. Bar kuwi ana pecat jawat. Wanci jam 10 esuk. Pecat tegese nguculi utawa melepaskan. Lan sawet yaiku kayu anggone sapi ditaleni. Sing kepapat tengange. Wanci jam 11:30 isa ditegesi minangka tanda waktu nalika srengenge condong ing pucuk sisih etan. Sing kelima, ana wisan gawe utawa bedheg zuhur. Wanci jam 12. Wisan gawe saka tembung wisan yaiku menyudahi lan gawe yaiku angonmu nyambut gawe. Sing keenem lingsir kulon. Tabuh jam 2 isa diarani minangka pratanda wektu nalika srengenge wiwit owah temuju sisih kulon. Sing kepitu enten ngasar. Ngasar tabuh jam 3:30. Isa diarani tanda waktu salat asar teka. Sing kewolu enten tenggang gunung. Tabuh jam 5 sore. Bisa diarani minangka tanda waktu mlebu wayah sore nalika srengenge ing kulang punggung gunung sisih kulon. Tanggung gunung berarti punggung gunung, gambarake srengenge kang wis katon ing punggung gunung arep surup. Sing kesanga tibra layu. Tabuh setengah 6. Tanda waktu nalika srengenge wis mudhun lan katon guratan abang ing langit. Uga dikenal wayah sandekala. Tibra layu asale saka rong tembung. Tibra artinya susah lan layu utawa mati. Tibra layu iku waktu nguburake wong mati. Amarga dina wis wiwit peteng. Sing ke-10 enten magrib utawa surup. Tabuh jam 6 sore. Bisa diarani minangka tanda waktu salat magrib. Surup iso diarani ilang. Srengenge wis ilang. Sing ke-10 ana waktu magrib. Tabuh jam 6:30. Bisa diarani tanda waktu bubar salat magrib. Sadurunge salat isya. Sing ke-11 misa. Tabuh jam 7 diarani minangka tanda mlebu wektu salat isya. Sing kerolas enten badhe ngisa. Badhe ngisa wiwit tabuh jam 8. Wanci sabubare wayah isya rampung. Sing ke-13 ana sirep wong. Tabuh jam 10 wengi. Bisa diarani minangka tanda waktu nalika bocah-bocah sirep ateges turu. 14 ana bedhog bengi. Tabuh jam 12 bisa diarani minangka tanda wektu tutuk kentongan warga desa kang lagi ronda. Sing ke-15 enten lingsir wengi. Tabuh jam setunggal malam. Lingsir tegese maten lan wengi tegese malam atau bengi. Lingsir wingi kang suwe-suwe maten tumuju esuk. Sing ke-16 enten titioni. Titioni tabuh jam 2 wengi. Titi tegese wektu lan yoni tegese sakti utawa slamet. Dadi titioni iku wancine wong cedhak karo gustine supaya slamet. Sing ke-17 ana jago kluruk sepisan. Tabuh jam 3 esuk. Tanda waktu migunakake tanda-tanda alam yaiku nalika pitik jago kluruk ingkang sepisanan utawi yang pertama kali. Sing ke-18 eneng subuh utawa jago kluruk kapindho. Tabuh jam 4 esuk. Wektu wancine wong nindakake salat subuh. Tandane ana jago muni ingkang kaping pindho. Sing ke-20 enten jago kluruk telu. Tabuh jam 5. Tanda wektu wis wiwit jedul srengengane. Sing ke-21 ana saput lemah. Tabuh jam 5:30 esuk. Bisa diarani minangka tanda waktu nalika lemah wiwit remang-remang ing wayah esuk. Saput tegese mbalut lemah. Rencang-rencang niku jeneng-jeneng wektu ing basa Jawa. Menawi enten lepat Nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goodbye.